Jadi awak dhewe niki masyaallah. Duwe Indonesia itu jangan terlalu tenang sampean. Kenapa? Kita terancam. Bangsa-bangsa dunia niku saking kepengine teng Indonesia. Jadi maka kita jaga agama, menjaga bangsa dan negara diragati. Persatuan-persatuan diragati. Kenapa? Karena bangsa ini tak terancam. Kabeh pengen rene kok. Biyen sing teko rene India. Sebab nopo? Apa-apa ana teng mriki. Terus bareng India, terus sing teko rene Londo, Portugis, mrene kabeh apa-apa ana. Wong Eropa iki aja sampean bayangno nek ning film ketoke kan apik-apik nek ning film niku. Ganteng-ganteng, ayu-ayu, lega wakah, gedhe dhuwur. Tapi sampean aja salah, teng Eropa niku ana musim dingin. Enten musim dingin. Musim dingin itu petang wulan. Kampunge dadi kulkas. Patang wulan niku nek teng Eropa pun musim dingin. Godhong niki mboten enten, dadi ajeng nyayur mboten saged. Seluruh daun rontok karena musim gugur. Ora duwe. Lah nek wis rontok musim gugur, mangane kudu daging. Mboten mangan daging, awake mboten kuat, kademen makan daging. Susu diatosno dadi keju, susu dibosokno dadi yogurt. Sampeyan ngerti ta niki ngerti? Susu bosok niku. Yogurt niku susu bosok. Tempe gembus niku carane gede dhewe ngoten. Susu bosok. Oh ya, tuwak lah carane ngoten niki. Tuwak. Lha niki untuk apa? Ben urip. Begitu daginge kurang, panganane kurang, mati. Karena apa? Musim dingin. Leng kene, sak umur-umur mangan kobes, urip. Mulane wong Indonesia niku enak. Ora ndek gawean ya tetep urip anger seger sregep gawa setrum ning ka. Ning kene urip. Lunga derep ngasak kuwi urip kok kene. Saking enake. Kula niki penjelajah. Kula niki pengembara dunia. Kula teng daerah sing -41 derajat iki wis tak bolak-balik. Ora ana nggon enak kaya nggon Indonesia ini ora enak. Golek endi sampean? Wong Eropa niku lek wis musim dingin, listrik ra entuk mati. Listrike mati, mati katuen. Mula wong Eropa niku golek minyak kanggo nguripno listrik. Nek musim panas ngangge pendingin, musim dingin ngangge pemanas. Kene ora panas ora adem, mula ora perlu dadak ribut gawe AC, cukup gawe sarung. Nek panas kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung. Enake ngene iki ora umum. Tiang Eropa niku lek musim dingin kehilangan srengenge, kulite niku ganti pucet bintik-bintik kaya kulite tekek nika. Mila wong Eropa niku nabung nek musim dingin mlayu golek srengenge nang Bali nang Putih niku mung arep dede. Dadi nek teng mriki niku sing pakan tok niku mboten purno, niku dede. Mula sampe aja teng mriki ngopo? Udo, lencen ning kono kademen mriki dede kok niku atusan juta untuk sampe sini. Sampean ben esuk weruh srengenge. Bahkan sampe wegah weruh srengenge nganggo sunblock. Kula ya ngerti kok. Nganggo sunblock, nggih ta? Nggih, nganggo niku. Mula kadang wong kene niku aneh-aneh. Nek wong Eropa niku begitu srengenge metu disambut, duduk di depan rumah menyambut matahari terbit, peru matahari tenggelam seneng. Lah wong kene melu-melu lho lapo kang nang dile melihat matahari terbit gundulmu. Wong kene bendina esuk sore ya weruh srengenge mboten duwe iwak. Wong Eropa niku nek musim dingin, mula musim panas iwak diawetno dadi sarden. Wis sampean ngopo melu-melu mangan sarden? Wong ning kene iwak bendina ana. Ora perlu iwak kodhok ya akeh wong purwa dadi nggon suwike. Lho, niku enake dadi wong Indonesia.
saking enak yang Eropan itu oleh musim dingin serengenge raono apa-apa makanya perang bangsanya Cina saiki misalnya Cina Cina itu negara paling mumet saat ini negara paling pusing itu Cina duit yang ada Cina itu saat ini negara dengan ekonomi terkuat tapi menungso ini 2 miliar jadi ingon-ingonannya orang Cina itu negara ini menungso ini 2 miliar mangan kabeh sampean bayangno ndek dhuwit tapi diancam krisis maka makanan setiap hari butuh 1 juta kan gandum iku golek nanti ya sampean bendino men mikir piye carane penduduk iso mangan mangkano pitik dipres dadi 15 apa 30 dino wis dipotong mangane babi nek mangan wedhus ora cukup wong Cina soalnya wedhus itu pentile loro anake siji loro nek babi pentile 12 anake 18 itu cukup dadi sampeyan kudu paham mula wong Cina niku nek mangan niku ngangge gandum didadekke mie terus disumpit supaya awet lah nek mangane kaya wong mriki ya dicawuk ngono ya cepet tek jadi Cina hari ini diancam krisis makanan lah kene panganan turah sampean karek milih milih sego ana jagung ana gembili ana suwek ana telo ana tales ana bentul ana lho lengkap garangan ana. Haji Ahmad Mafik saking Yogyakarta Sugeng Rawuh. Para hadirin hadirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi wa mentabi'un biksan layamil qiyamah istuhi alim, istuhi ulama, istuhi kiai sepuh, bini sepuh Sono Bonri. Tanjung Anom, Kang kalau hormati Pak Lurah, Bundi Pak Lurah. Ono Pak Lurah. Kang kalau hormati saya keluarga perangkat dengan kalau hormati alhamdulillah para hadirin para rawuh Kang Winulyo. Niki ketiga tapi udan. Terus dari ketiga tapi udah ini terusnya Masya Allah nih ini ini buatan patik terus nih Wirosari itu Masya Allah buatan ketinggal jalan ini beleduk kubur itu terusnya buatan umum kit mulai toroh gue mulai toroh pun Jawa oke, mau ke Pak Lurah tapi kula mboten gumun. Wong kula niku mboten ngerti pokoke. Kula niku anggar mlebet Purwodadi niku mesti udan. Kowe riyen. Wis mboten tau gumun lah mlebet Purwodadi niku udan. Napa malih mangke niku nyarengi khole Mbah Setro Banyu. Mbah Setro Banyu niku klambu niku. Niku panas entang-entang nek dikholi tetep udan. Mbah Setro Banyu soalnya mbiyen sing bagian noto banyu iki alhamdulillah acara pitulasan ngawontenaken pengajian sebab nopo kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah
niku undang-undang. Ali teng undang-undang kita panjenengan sedaya wonten atas berkat rahmat Allah. Jadi kemerdekaan niku dan berkat rahmate pangeran. Sebab nek diitung Londo niku dibedil men semanten. Gene dhewe niku arit. Paling nggih nameng bambu runcing nggih. Londo niku mun ndamel pesawat ini tesih gawe layangan. Londo niku pun gawe tank. Kene niku sih plinteng. Riso merdeka. Sebab napa? Berkat rahmat Allah. Dadi sampeyan aja sembrono delok merdeka niku. Ana gendera iki nggih. Niku ketoke niku merah putih ngono tho. Ning niku rumiyin duwe ngoten niku sing mati niku mboten iso ditok. Meng pengin duwe merah putih. Duwe merah putih tho niku. Niku direwangi perang. Teng Surabaya disuwek kalih lare-lare Surabaya. Merah, putih, biru. Sing biru niku disuwek. Niku menghasilkan perang 10 November. Sing diperingeti Hari Pahlawan niku mula bukane. Asal muasal ini mengpengin duwe gendera. Jadi gendera iso ngatek ngoten niku masyaallah. Biyen iki njaluk nyawa niku. Sakniki lek njaluk ngeten iki tok. Niku biyen njaluk nyawa niku. Berapa ratus ribu orang Indonesia meninggal meng pengin duwe merah putih. Teng Jawa Tengah niku pengin duwe merah putih niku. Saking wedi karo londo. Nek gawe omah diparingi gendera nanti nek gawe omah ngoten niku. Mengke nek londo niku curiga. Cagake niku diparingi gedang. Isih curiga maneh cagak sijine diparingi tebu. Isi curiga malis cagak siji ini diparingi klopo. Isi curiga malis cagak ini diparingi pari. Sisu elondo ini si curiga tiang-tiang betul tumpeng karo ingkung mah mangan teng omah nih. Jari londo wong Jawa lo pengen mangan nih ribet deh. Tapi yang tidak diketahui Belanda setelah nasi dikuntek sego niku telat pari rontok, tebu garing, gedang rontok, klopo rontok, yang tersisa tinggal merah putih lho. Duwe ngono tok wong Jawa Tengah, wong Jawa. Surabaya perang, mulo sampean iki nek ana saiki iki regane ana iki. Iki dudu katok iki ya. Iki dudu bungkus anu panen pari lho, iki gendera. Simbol harga diri bangsa direbut untuk menjadi simbol harga diri bangsa. Ora ana kok merah putih direbut nggo disembah niku mboten enten. Mula nek ana wong saiki kok ngarani merah putih ngene hormat ngene padha karo nyembah gendera. Iku mesti babuyute biyen rame lu perang. Jadi ora ana sing ngandani. Mungkin liyane budal perang babuyute banter dadu. Saiki kan wonten ngoten niku. Lho, ini merah putih perang sampai entah-entah lu pengen juga tadi kuda mau akhirnya begitu duwe merah putih terus duwe kerukunan piye carane setelah simbol iki duwe iki rapat-rapat dulu nih agamane beda sukune beda simbolnya satu simbolnya siji untuk mempersatukan. Jadi kabeh wong donya iki duwe gendera. Nah iki gendera simbol persatuan harga diri bangsa. Nek sing cilik-cilik gendera niku kathah
ana gendera Coca-Cola niku. Niku simbol wong sing seneng ngombe Coca. Ola. Lah iki gendera NO sing duwe ya wong NO. Ana gendera bal-balan. Lho sing duwe ya kesebelasan utawa kabupaten apa nek? Nek Grobogan niku napa? Persipur Purwodadi. Ah niku duwe gendera, mangke Solo duwe. Ning sifate niku tidak seperti merah bu. Merah putih mulo iki ra iso ditandingi. Sampeyan aja bisa-bisa nandingi. Karena apa? Tidak semua bendera menjadi kesepakatan dari Sabang sampai Merah. Merah oke. Okay. Padha gendera la ilaha illallah niku ya genderane wong Islam. Niku mawon beda-beda. Ana sing ditulis bunder, ana sing dawa. Nek dawa niku gendera Arab Saudi. Nek warnane kuning niku genderane wong mati. Nek bulat ngaten niku genderane ISIS. Nek tulisan kufi niku genderane Hizbut Tahrir. Ora iso sampean gendera beda. Gendera bal-balan. Lah iki gendera pemersatu. Nggih merah bu. Iyo iki dijogo sampean ono hormat bendera yo. Ini ojo kok terus meh. Begitu merah putih dikibarkan. Lha nek Agustusan iki ngarepe omahe kei merah bu. Putih sebab napa? Iki sing nggarai awak dhewe saiki ayem, tentrem. Dalane enak. Ora ana maling, ora ana apa negara tentrem karena punya simbol bersatu, persatuan. Dadi sampeyan ojo jangan pernah sekali-sekali memandang simbol kaya merah putih ini. Yeah. Nah, terus kita punya bahasa bersatu, persatuan, satu bahasa, satu bangsa, satu tanah air. Niku hebatnya semua dipersatukan, satu bangsa, satu bahasa, satu tanah air. Lho namine sumpah pemuda. Sak durunge Indonesia merdeka niku ada keinginan bersatu. Nggih. Sebab kita niki beda-beda. Keinginan bersatu itu kuat. Sing irian warna kulite luweh peteng. Bahasane beda-beda, rambute rada keriting. Mengke mlebu teng Ambon, NTT ngono kok wonge ya ireng kulite niku dhuwur. Rodo dur. Nah begitu mlebu Bali mirip kayak Jawa, terus mlebu Jawa. Mungkin ngulon sithik Sunda. Rupane bulet-bulet ngoten nika, lek omong nenaon teh. Nek kene piye? Surabaya ya apa? Ambek ta, ngene ngulon malih rupane kaya wong Plembang, kaya Cina nika, kaya Aceh. Terus teng nopo teng Kalimantan Dayak. Lah beda bangsa, beda suku, beda agama itu kepengin tadi sih siji pengin bersatu. Makanya kita ini akhirnya begitu tadi siji disebut negara kesatuan. Satuan agamane beda tetep Indo. Nisa, kenapa? Karena kan zaman biyen iki panjenengane wong kepengin dadi siji, masih beda-beda. Bahkan sadurunge ana Indonesia, zaman Majapahit itu pun enten Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda tapi dadi siji. Beda-beda. Mangkane kabeh niku berusaha pengin dadi siji. Lah niki harus dipertahankan. Bahkan para wali, para penyebar Islam niku mawon pengin dadekno sing beda-beda niku dadi siji. Mila wong Indonesia diderekke dateng Kanjeng Nabi, dateng napa? Dawuh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati.
sira kabeh iki pemimpin duwe tanggung jawab karo sing dipimpin, saling bertanggung jawab antarane sing mimpin karo sing dipimpin. Lah Islam niku yo enggak ada. Manusa sing beda-beda ning dadi siji. Niku ne namine ra'i, ra'iyah. Sing akhire sakniki dikenal dados rakyat. Jadi rakyat niku sanes bahasane PKI lho ya. Engko nanti kira rakyat iki bahasane PKI mboten. Rakyat niku bahasane Kanjeng Nabi niku bahasa Arab. Jadi ra'iyah. Mula ra'iyah niki sing beda-beda tapi nyawiji nek kumpul namine musyarakah. Mula terus musyarakah teng bahasa Indonesia dadi masyarakat. Masyarakat niku nek kumpul ngrembug perkarane namine musyawarah. Niku ya bahasa Arab wasawirhum fil amri ning satunggaling perkara musyawarah. Lah nek milih pemimpin bareng-bareng perwakilan. Wakil niku ya bahasa Arab tadi sampeyan tadi. Negara niki dadi sing wong Indonesia bahasa kita pun mengajarkan persatuan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Sing Islam teko yo ngajarke dadi siji ngangge ra'iyah utawa rakyat. Lha mulo akhire awak dhewe niku nyawiji genderone siji. Lha akhire sakniki niki wong sak donya niku yo pengin ngerti. Lha kok iso ana bangsa kaya Indo Nisa beda bangsa, beda suku, beda agama kok dadi siji sebab pancene kabeh kepengin nyawiji. Ngoten lho, Arab niku bangsane siji pecah dados puluhan negara. Eropa niku bangsane siji pecah dados puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, puluhan suku, agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Lagi lho. Lagi bangsane dhewe. Aja dikira mulang wong-wong ruwet wong. Masih beda-beda dadi siji. Lha mula para kiai, para ulama iki ngulangi, ayo dadi wong aja seneng beda beda mangan, diulangi bareng bareng tumpenge siji, ingkunge pitik siji, nek wis teko kabeh nembe dibagi. Lho niku ulangan napa? Ulangan ben dadi siji donga. Nggih ya. Donga mawon nek kiai ku ngulang donga dadi siji, kiyaine sing donga, liyane amin. Mengko nek wis kepegelen amin ngono. Kiyaine yo paham langsung walhamdulillahi rabbil alamin. Lho mulo sampeyan nek ana ajaran kok aja nyawiji apa-apa iki ra oleh, iki ra oleh apa sakniki kan kathah ngoten niku nggih. Wong ngumpul mangan jarine ra oleh, jare bid'ah. Aja dirungokno ngono. Niku ora asli Indonesia niku ngarang wong niku. Ngene sampeyan turuti padu. Ana-ana ingkung bid'ah. Wong kene iku dadi siji nyawiji. Bahkan saking kepengene Mbak Buyut kowe iki nendi to pian? Kok delok rupane kok iso beda-beda tapi kok yo manggon sak kampung iki kira-kira biyen wong pira? Oh, ternyata biyen yo wong siji. Lah ndi panggonane? Umbahne ning pojok kono biyen. Kuwi jenenge punden. Ngoten iki lho wong biyen. Dadi mulo wong Jawa niku senengane goleki punden niku sebab napa? Niku lambang awal persatuan bile wong sak kampung niku ya mbahne ya siji. Wonten niku lho kula akhire kadang niku setahun pisan nglumpuk nang punden mangan bareng go ngeling-eling kabeh biyen iki sedulur sing mimpin kiai. Nggih ngoten niku. Ki punden ojo ribut iki pundane ora
Lah nek sampean sembayang ning kono, nek diimami kiai, ya ora apa-apa. Ngadepmu ngulon. Wong ning makammu iki sembayang ya, oh. Oleh. Oleh. Jadi sapa lah oleh? Lah nggih, lah Masjid Nabawi niku ya ana makame Kanjeng Nabi ayo ya, nek. Nek makam ora oleh ning masjid, ayo ya, niku dipindah marang Masjid Nabawi yo. Lho niku dadi kabeh niku pengin dadi siji. Mula wong sak niki do goleki biyen pundene bane nendi. Mangan bareng bleh. Sapi. Lho iki kan wong Jawa niku lak wonten niku senengane bareng. Ben buat apa? Karena kita punya resiko. Nek kebersamaan niku mboten dijaga, bangsane dhewe iso kocar kacir morat mah. Marit mulo no kiai niku ayo bareng apa-apa dibarengno. Ana wong mati sampai telung dino, sampai pitung dino, sampai satu dino bareng bah, bareng kaya ngeten iki biasane bocah-bocah selawatan niku ya bareng-bareng nek cara ngene dhewe. Selawatan bareng-bareng, mau ndonga bareng bah, bareng kono sing ndonga kok tambah akeh, wis ora kamot desane dijak ning alun-alun Purwo. Dadi mriko jenenge istighosa kubro. Ngene mriko bareng kabeh, bareng karo bakul bakso, bareng karo marimas, bareng karo angkot, bareng karo copet, bareng niku kira. Bareng-bareng terjaga. Mangane kaya ngeten iki anane ya namung teng Indonesia. Mulutan bareng-bareng. Lah nek pun mulutan niku lho sampean kabeh lak ya melu to nggih. Iki bakul tarub ya payu, bakul son payu, kabeh melu, tukang syuting melu budal, kadang nyuting kiai, kadang nyuting monata, waduh mawon. Sing penting iku bareng, Pak. Bareng jadi dijogo. Makane Islam niku selalu mengajarkan kebersamaan bareng-bareng iku perkorone niku. Engko Isra Mi'raj bareng-bareng meneh. Nuzulul Quran bareng-bareng meneh. Terus ora ono enteke, wingi bareng-bareng halal bi halal saulan tetulan besar, ulan Syawal. Bareng ngono Dzulqa'dah. Bareng Dzulqa'dah ning Dzulqa'dah wingi bareng-bareng Walimatus Safar, pamitan haji utawi siji. Ono ne meng ning Indonesia ngono, ning dindi wong haji plencing tanggane ra werna. Nek ning kene sampe mule diceluk waka. Kaji ini dalam rangka apa? Kabeh menyadari bahwa Indonesia ini rentan terjadinya perpecahan lo dadek no siji lah. Kadang ada jeneng siji digawe wong akeh. Suharto ada sak desa jenenge pitu gitu, Tugimin ada rolas Ahmad ada tambah wakeh lo ini Indonesia. Mulanya selalu bersama. Lagi ini kuat. Lah mulai sampe ono ajaran anyar iki ngarani kuwi ora oleh bareng. Kuwi bidak aja rungokno ngono kuwi. Kuwi iku bangsa apa mesti jebol. Wong Mesir ngrungokno ngoten niku jebol sak negara tawur. Afghanistan ngrungokno ngoten niku tawur saniki pawadu meng bakas perkara jenggot iso bedil-bedilan niku. Meng bakane iki Indonesia bareng kok nek wis tekan alun-alun apa sampean takok iki mau supir iki apa wis sunat apa durung ana sing takok kumpul dadi siji jenenge wong sing beda-beda dadi siji engko nek wis selawatan ngono nek wis tekan alun-alun lho apa ya ana sing arep takon payu kabeh apa iki perjanjian apa sing tudur ora ana sing takon. Budal yang alun-alun jenenge Purwo dadi bersola bersolawat wis tekan mriko Allah yo slayer payu sepanduk payu sampai gagang pancing durung ngene-ngene niku yo payu. Nek sing teko Habib Syekh putih-putih kain pa payu ya hanono payu kabeh. Nek sing teko kok mafia solawat ireng-ireng sekarang ada dalam hidup rame nih Indonesia nih kuat nih kaya nopo nah persatuan ini dijogo tadi aja dikira
ketika santri nyanyi hubbul waton minal iman, cinta terhadap tanah air adalah bagian dari iman, orang menengdak diragati, cinta tanah air diragati. Lo diragati kanti pengajian, diragati kanti tumpeng, kanti ingkung, wanti kadang dangdutan bareng. Lo ngeragati nopo, ngeragati persatu persatuan. Nah mulanya wong medit ini wegah ragat, mula akhirnya apa-apa jari rauleh ini bid'ah, rauno tuntunan ini udah sari medit boten purun ngeragati persatu persatuan. Lu ngono asli ini memang ngono tok, bukti ini apa? Ini ngeragati awak dhewe boten umum, tapi begitu dijak bareng-bareng boten bu boten purun. Alasannya ngono itu ngane wong urip namo mati ora tekan ngono ya karepmu, akhirnya ora khol ora tahlilan tolah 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 ngono iki begitu wayahe mati jalu dikubur tanggone. Lho ngoten niku enten mboten mriki? Lah iya aja dirungokno ngono ngene watrine wong medit tok. Lah dadi persatuan niku diragati. Akhirnya nopo? Kita kuat. Suriah niku sugih kaya nopo? Zaman riyen. Libya niku sugih kaya nopo? Wong turu tok diragati. Tapi begitu nampa faham iki bid'ah, iki khilafah. Saiki dadi negara paling miskin ning donya. Maune sugih kaya nopo? Mending awak dhewe biasa-biasa, urip sak derma, sak madya. Ono sing wis gelem ngaji, kadang mulih bandar dadu ngono ya enek. Ono sing wis kadang ngaji, kadang tayuban. Ayo manyene urip ngene. Ngono ya enek le urip urip lano. Mriki niku para ulama ngene gawe biasa ae kok sithik alon-alon. Masjid didandani. Ora sadar tak kok aku. Niku. Tok kabeh wong iki ngerti bahwa kita butuh persatuan. Sebab sapa sing ora kepengin Indonesia niku? Jadi awak dhewe niki masyaallah. Duwe Indonesia itu jangan terlalu tenang sampean. Kenapa? Kita terancam. Bangsa-bangsa dunia niku saking kepengine teng Indonesia. Jadi maka kita jaga agama, menjaga bangsa dan negara diragati. Persatuan-persatuan diragati. Kenapa? Karena bangsa ini jak terancam. Kabeh pengin rene kok. Biyen sing teko rene India. Sebab nopo? Apa-apa ana teng mriki. Terus bar India, terus sing teko rene Londo, Portugis, mrene kabeh apa-apa ana. Wong Eropa iku aja sampean bayangno nek ning film ketoke kan apik-apik nek ning film nika. Ganteng-ganteng, ayu-ayu, lega wakah, gedhe dhuwur. Tapi sampean aja salah, teng Eropa niku ana musim dingin. Enten musim dingin. Musim dingin itu petang wulan. Kampunge dadi kulkas. Patang wulan niku nek teng Eropa pun musim dingin, godhong niki mboten enten, dadi ajeng nyayur mboten saged. Seluruh daun rontok karena musim gugur. Ora duwe. Lah nek wis rontok musim gugur, mangane kudu daging. Mboten mangan daging, awake mboten kuat, kademen makan daging. Susu diatosno dadi keju. Susu dibosokno dadi yo yogurt. Sampeyan ngerti tadi niku marti. Susu bosok niku. Yogurt niku susu bosok. Tempe gembus niku carane gede dhewe ngoten. Susu bosok. Oh yo tuwak lah carane ngoten niki. Tuwak. Lha niki untuk apa? Ben urip. Begitu dagingnya kurang, panganannya kurang, mati. Karena apa? Musim dingin. Lengkene sak umur-umur mangan kobes urip. Mulane wong Indonesia niku enak, ora ndek gawean ya tetep urip, anger seger-sergep gawa setrum ning ka. Ninggale urip. Lunga derep ngasak urip wong kene saking enake.
kula niki penjelajah, kula niki pengembara dunia. Kula teng daerah sing min 41 derajat iki wis tak bolak-balik. Ora ana nggone enak kaya nggone Indonesia, ora enak. Golek endi sampean? Wong Eropa niku lek wis musim dingin, listrik ra entuk mati. Listrike mati, mati katuken. Mula wong Eropa niku golek minyak kanggo nguripno listrik. Nek musim panas ngangge pendingin, musim dingin ngangge pemanas. Nek kene ora panas ora adem, mula ora perlu dadak ribut gawe AC, cukup gawe sarung. Nek panas kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung. Enake ngene iki ora umum. Tiang Eropa niku lek musim dingin kehilangan srengenge, kulite niku ganti pucet bintik-bintik kaya kulite tekek nika. Mila wong Eropa niku nabung nek musim dingin mlayu golek srengenge. Srengenge nang Bali nang Putih niku meng arep dede. Dadi nek teng mriki niku sing pakan tok niku mboten purno, niku dede. Mulane sampeyan aja. Aja temen iki ngopo? Udo, lencen neng kono kademen riki de kok niku atusan juta untuk sampai sini. Sampean benesok perlu serengenge, bahkan sampai Mekah perlu serengenge nganggo sunblock. Mbak kula ya ngerti wong nganggo sunblock nggih ta nggih nganggo niku. Mula kadang wong kene niku aneh-aneh. Nek wong Eropa niku begitu serengenge metu disambut, duduk di depan rumah menyambut matahari terbit, peru matahari tenggelam seneng. Lah wong kene melu-melu lho lapo kang nang dile melihat matahari terbit gundulmu. Wong kene mendina esuk sore ya perlu serengenge mboten duwe iwak wong Eropa niku. Nek musim dingin, mula musim panas iwak diawetno dadi sarden. Wis sampean ngopo melu-melu mangan sarden? Wong ning kene iwak bendina ana. Ora perlu iwak kodhok ya akeh wong purwa dadi nggon suwike. Lho, niku enake dadi wong Indonesia. Saking enake. Tiang Eropa niku lek musim dingin srengenge ra ana, apa-apa mangane perang bangsanya. Cina, saiki misale Cina. Cina niku negara paling mumet sak niki. Negara paling pusing niku Cina, duwite akeh Cina niku sak niki. Negara dengan ekonomi terkuat. Tapi menungsone 2 miliar. Dadi ingon-ingonane wong Cina niku negarane niku, menungsone niku 2 miliar mangan kabeh. Sampeyan bayangno, ndek duwit tapi diancam krisis makanan. Setiap hari butuh 1 juta gandum. Iku golek nanti ya ke jamian. Bentino men mikir piye carane penduduk iso mangan. Mangkano pitik dipres dadi 15 apa 30 dino wis dipotong. Mangane babi. Nek mangan wedhus ora cukup wong Cina. Soale wedhus iku pentile loro anake siji loro. Ini babi pendili rolas anaknya walulas itu cukup. Jadi saya kudu paham mula wong Cina niku nek mangan niku ngangge gandum didadekke mie terus disumpit supaya awet. Lah nek mangane kaya wong mriki ya dicawok ngono ya cepet tek. Jadi Cina hari ini diancam krisis makanan. Lho. Lah kene panganan turah sampeyan kare milih. Milih seko ana, jagung ana, gembili ana, suwek ana, telo ana, tales ana, bentul ana. Lho lengkap. Garangan ana. Mriki iki panganan napa niku lho wit keresu ana, talo ana, lengkap. Minta apa kita? Ini negara paling enak. Cina ini ruwet mikir duit ya, kene panganane angel 1 juta ton ini loh setiap sedino. Ini kuna setahun 365 juta ton. Badok apa ini? Lo boleh ya mereka pusing.
mulanya tadi presiden Cina itu ya stres ini makannya kodi dia duit ini raiso tuku bah haram ini kene wawena marap ini ya pawana sentang-entang ngomong ya Allah banyu angel untungnya ono Ka'bah ono banyu zam zam mulanya wakil Islam itu bakasan yang Mekah kalau bakasan yang kini itu mesti beda-beda. Mula wong Islam niku nek tambah adoh kaya ngene iki tambah pinter, soalnya bakasane tambah kathah. Teng Mekah niku nggih, bakas panganan niku paling kurma, roti. Terus, ya tekan mriki bakasan pangan ono suwek, ono tales, ono purang. Teng mriku niku bakas kewan, niku paling unta, wedhus. Terus, ya jaran. Tekan mriki ono bakasan trenggiling, garangan. Wah, macam-macam bakasane teng mriki. Ini slira. Nyambi. Teng mriki niku nek bakas buah, niku paling ya kurma, jeruk, delima. Nah, tekan mriki buah niku ya Allah ono juwet, ono rok duren, ono duku, ono kesemek. Ono cipluan macam-macam. Teng mriku niku bakas agama nggih paling Islam, Yahudi, Nasrani. Kene ono Hindu, ono Buddha, ono setengah Islam, ono setengah Hindu, macam-macam sakene macam-macam. Teng mriku niku lek bakas gendru, bakas setan niku paling syaitan. Terus jin. Tekan mriki sampean bakas macam-macam. Ono wewe gombel, ono drangkong, ono Dracula, ono kolor hijau, bunuh primis, macam-macam lu makan kita enak. Wong Afrika ni, mangan ni wangel. Kenapa Afrika itu sering kelaparan? Soalnya menungso karo kewane ni, gua tu kata kewane. Nandur telo ni, gua dipangan celeng sama ni pun telas. Wong celeng ni, gua jutaan. Kulo ni, gua nate teng Tanzania. Ngisinge kaya wong Purwodadi tahun 80-an nanti diisi ngoten niku. Dadi ning isor uwit lha kula niku pengin ngisik bengi-bengi niku. Du ngising. Terus kula niku anu, krungu banyu. Kriwi-kriwi-kriwi, wah iki berarti kali. Kula pengin adus pengin ngising ning kali iki. Kula niku lagi mlaku ajeng teng kali. Niku diburu kali tiyang mriku ditawarek kula langsung diseret niku. Lho napa? Wes aja cara mriki niku. Ya wis tapi caramu ya sing alon, mbok kandhani ya napa. Oh saking kuwatire begitu esuk kula delok niku kaline niku napa cepo. Bajule niku kaya dawet. Buayane niku persis kaya dawet cecer-cecer. Ya Allah, lha aku mabengi sito ngising ning kali kere lah kaya dadi bubur ya. Nggih nandur nandur pari, entek dipangan emprit. Emprite jutaan sampai diekspor mriki 30 juta siji namine black strut manuk nandur gedang niku telas dipangan munyuk munyuk mriku niku gedene sak sapi namine gorila. Dadi ngajine ten iki nek teng mriku ati-ati ngerti-ngerti ana singa lewat terus bubar paling enak. Nggih wong Cina niku nek musim dingin saljune medun srengenge ngene metu. Niku silaune ora umum. Mulane terus matane grip-grip ngene iki. Jadi kita ini makane kabeh niku pengen mriki, mulo ati-ati. Mari kita jaga persatu persatuan. Aja ngasi terus awak dhewe niku merdeka bareng ngono padu. Suriah dulu enak, begitu ribut sekarang perusahaan-perusahaan multinasional teko, Amerika teko, apa-apa teko. Lengkene wong rukun ati lapor tenang aman. Makane mari kita jaga bangsa ini dengan cara apa? Kiai yang jaga karo carane kiai. Merah putih duwe ngarep omah. Pancasila kei ning ngono iku. Ngono sing NU tambah gendera NU. Simbol apa? Simbol bahwa kita bisa hidup berbeda-beda dengan orang lain. Mulane wong sing ijen-ijen senengane ngono wayahe pilpres melu. Melok mendukung salah satu calon. Lah Indonesia iku macam-macam. Kok didukung karo wong sing uripe ijen-ijen. Niku mesti goro niku wong niku. Niku mesti golek pangan tok niku.
mumpung ana pilpres, wah akhir pilpres diarani perang badar. Ngoten lho ya. Nang pilpres saya kok perang badar. Wong iku terusane pilkades. Dene ning desa kan pilkades niku. Nek kabupaten pilbup, nek provinsi pilgub, nek negara pilpres pesta demokrasi ya kadang ono dangdute, kadang ono duwike, barang itu luar biasa. Nek diterima wong biasa jenenge uang bensin. Nek diterima masjid jenenge sumbangan. Nek diterima kiai jenenge bisara. Ngono iki piye nak ngono. Lha mulo kiai njogo kaya ngene iki pitulasan bersatu, engko bersatu. Ana wong mati rukun telung dino. Engko terus tiliki kuburane nang Surabaya wali-wali diparani gawa bis. Akhire bis pariwisata apa? Payu. Engko nyambut tamune wali ning mriko dodol sego apa? Payu, dodol tasbih payu. Wong ngemis ya urip ning kono sampe copet ya urip ning makame para wali. Akhire wong Purwodadi ziarah teng Surabaya, rasa cinta kepada makam Mbah Ngampel ono. Akhire duwe merasa memiliki terhadap tanah yang jauh dari Purwodadi. Kon ngebom Surabaya ya gak wani wong ono makame Sunan Ampel. Mula wong-wong sing seneng negarane niku seneng ziarahku. Opo lah teroris yang pelanggung-pelanggung rasa seneng ziarah orang rasa seneng diwedeni. Wong Purwodadi duwe Ki Ageng Selo, Bundan Kejawan, Kidang Telangkas, makame Nyi Ageng Serang. Komplit Wong Purwodadi nggone wong ampuh wong biyen. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama niku ya turunan saka Purwodadi. Nggih, trahe sinten? Utrae raja Jawa sing kondang sekti namine pun Sultan Hadiwijaya utawa Joko Ting. Joko Tingkir lho kok iso saiki ana wong ngawur Joko Tingkir wong mbah buyute para ulama digawe Joko Tingkir ngombe dawet iki karepe piye wong-wonge aja ngawur Kang. Iya. Ya apa cah kentir ngombe dhek ora apa-apa. Iki raja ya. Duwe putra namenipun Pangeran Benowo. Pangeran Benowo niku sing ngedunke ulama-ulama Jawa. Lah kok Mbah Buyut iki sing nulis iki mesti ra paten dong iki. Mesti ra tau sekolah sejarah iki. Dadi ngene. Mlane elingno nyanyi ngono bla perlu banser goleki nanti elingno. Sing apik aja. Enggak, ketiban cengkir dasi mumet ini rapopo lu ini kok bisa jenengnya juga dikit-dikit dulanan karena bucah-bucah ini iki pis kalau bukan kita yang menghargai itu siapa ngedul nyambut gawe ya nyambut gawe Kang. Golek urip ya golek urip, golek pangan ya golek pangan, tapi aja ngawur ngono ya. Lha aku protes aku, mbok aku ora ngerti sing nulis iku sapa iku. Iku mesti ra tau sekolah kowe iku, Cak. Waton seru ngono mawon. Are ono, sesuk nek ono ngaji, ono banser, ono sing nyanyi ngono durna. Le aja sembrono iku. Iku bali Gustur iku ngawur ae. Joko Tingkir. Ngawur kok iso ono Joko Tingkir ngombe dawet. Joko Tingkir ngombe dawet, dawete sapa sih dhewe? Urai, cengono nyambut gawe, nyambut gawe. Urojo, de mantu Sultan Trenggono, rojo Demak. Lho niku sing wani nyerbu dateng Malaka, pengen nopo? Pengen bangsa ini bebas merdeka. Lho. Lho Joko Tingkir niku gadah putra Pangeran Benowo, Mbah Benowo di putra di putri termasuk di putri estri namanya pun Dewi Banowa Banowati. Dewi Banowati ini sing ngelahirakan Sultan Agung Hanyokro Kusumo sing wani perang karo Batavia. Sultan Agung tesih sugeng sampeyan menika ketok ndase wati guyone buyute di ngono-ono ngawur ae Mbah ya. Ana ono sing sapa sing nulis, mbek ono sing ngerti sing ngarang lagu iku sapa? Tak goleki ngono dadi.
Tenan aku nek wis ngerti kok tak parani wong, tak tuturane sing apik. Dene ra gelem sik ngel tak tapuke lambene ngono. Ngawur ae. Yo, jumono Kang. Yo iki lho, purut dadi udange wong ampuh. Apa saiki wis kakean suwike yo mbuh. Lha iki jela. Nduk. Iki bangsa mari kita jaga. Makane wong makam-makam teko apik. Rukun di situ. Lah kita ini ora kok meneng tok. Dadi begitu kita bilang cinta tanah air, ngragati koyo pitulasan, lomba panjat pinang, lomba ngopo? Melayu klereng, lari karung, buat-buat apa? Membangun persatuan antara yang tua dan yang muda, mengingatkan kembali bahwa ojo maneh kok duwe negara. Berapa nyawa yang dikorbankan? Duwe merah putih lho, atusan nyawa, ribuan nyawa dikorbankan meng pengin duwe simbol merah putih. Apa maneh negara bangsa perangkit mulai Aceh, perangkit mulai Kalimantan, perangkit mulai Jawa, perangkit mulai Ambon, kirian sedaya perang pengen nopo, pengen punya kemerdekaan. Dan hari iya carane wong seneng karo bangsane, film Rembo digawe, film koboi digawe, anak-anak digawe no, biyen mbah-mbah dhewe gawe ketoprak lakone para pahlawan. Saiki ora ene, biyen ludruk, biyen ketoprak itu nyeritakno perlawan melawan Belanda. Makanya kabeh sing tuwek-tuwek itu mesti ngerti bahasane wong Londo mesti. Amerika itu terus guyoni presidennya ya ora. Amerika piye carane wong seneng karo bangsane. Film Rembo digawe, film koboi digawe, anak-anak digawekno. Piye bapak iki gawe ketoprak lakon para pahlawan. Saiki ra ene. Biar ludruk, biar ketoprak itu ceritakno perlawan melawan Belanda. Makanya kabeh sing tuwek-tuwek itu mesti ngerti bahasane wong Londo mesti. Sing umur-umur sak kula niku sik ngerti basa Londo nek dienggo pentas niku. En kamu orang mesti ngono. En kowe ya. Mesti ngoten nggih. Wis metu putu-putu en kamu orang en mesti ono en kamu orang ngoten lho. Dene niku kudu mengingatkan. Mangane wong Amerika niku perang Indian cerita noning film koboi. Untuk apa? Membangun rasa cinta pada bangsa, bangsanya. Amerika dikalahno karo Vietnam, gak oleh mak, gak oleh izin, gak no film Rambo. Rambo 1 sampai 6 lho sampean wong. Wong power tekel Sylvester Stallone yo. Cina ular putih ditangekno terus sampai ular ijo. Tangi kabeh Wong Fei Hung Kung Fu. Diceritakno nang anak-anak film samurai Jepang ceritakno sampai Jepang niku diceritakno zaman perang antar bangsanya untuk apa? Untuk kemenangan masa depan. Gaeke film Samurai X tokohne Rory Kenshin cilik niku lho nggih. Malaysia pengin bangsane bersatu, aja ngasih perang. Gaeke film Upin Ipin. Si Upin dan si Ipin tidak boleh lupa bahwa Malaysia akan bertemu dengan anak-anak India. Gaeke tokoh cilik jenenge Jar Jarjit ben gak lali bahwa bangsanya ada anak-anak Cina. Gaeke tokoh Mei Mei cek gak lali bahwa di bangsa mereka ada anak-anak Indonesia. Gaeke tokoh Susan Susanti lho ngono. Kita mari kita bangun kebangsaan ini. Lha niku sampai akhirnya nanti bangsa ini kita wariskan sampai mangke niku tekan padha Bali. Ono sing wangsul dadi syuhada, ono sing wangsul dadi pahlawan. Adil pengen mulih dadi apa ya kabeh iku wangsul dateng Gusti Allah. Nek wong Jawa wis kabeh kudu eling nek lakone urip niku kaya tembang. Ngono tok, pertama wong Jawa niku tembange Mas Kumambang. Kemambangi nyawa medun teng alam donya. Nek wis baremu Mas Kumambang ki nanti cilik-cilik sangoni kanti agomo kanti akhlak diwulang aji. Nek wis bar ki nanti sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek. Bar sinom tembangi asmoro dono wis mulai ke taman asmoro taek kucing rasa cuk coklat. Bar asmoro dono gambuh jumbu lanang wedok bangun rumah tangga. Bar ngono dandangku
gula nek ketemu dandang ya uripe pahit, nek ketemu gula uripe lah legi, merasakan manis pahitnya kehidupan. Bareng ngoten niku pangkur ngerti nggih, bareng ngoten niku dur durma wayahe berdharma bakti di bondo, dharma bakti bondo, di ilmu dharma bakti ilmu, di tenaga dharma bakti tenaga. Bareng ngoten niku nembe pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis linu, untu wis protol, terus terakhir tembangi megat roh, copot rogo sukmone, terakhir pucung tembangi wong dipocong ma di seluku-seluku batok. Tapi itu semua apa? Menjaga biar bangsa ini berjalan dan kita menjadi bagian dari apa? Bagian dari penerus sing diwaris no kali para pendiri bangsa. Sesu anake sekolah wis pinter-pinter do iso enggak? Gawe lele. Mula ngeten iki kudu dielingno sampean. Wong Amerika ya ndek gendera, awak dhewe ya ndek gendera. Wong kono duwe crita, kene ya ndek crita. Padha ae dadi ndak ada bangsa yang rendah ora ono. Wong Eropa duwe kisah cinta Romeo Juliet, wong Arab duwe kisah cinta Kais dan Laila. Wong Cina duwe kisah cinta sampai ing Tai, kene ya duwe andi-andi lumut. Duwe kabeh. Wong kono duwe wong kuat jenengane Samson, kene duwe Bantung Ponto Oso. Kono duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene ya duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenenge kura-kura ninja, kene ya duwe kancil nyolong di timun. Apa bedane? Duwe kabeh jadi sapa? Jadi jangan malu wong kene. Ora trimo dadi wong Indonesia rambut ireng diabang-abang. Akhirnya tadi LKMD londo komeng dasi. Iya lah, okay. Zaman ini itu rasanya ini ya, misalnya nasi dijak ziarah yang makam pahlawan. Lo dijak ziarah, Wong Purwo tadi biasanya melu perang makam pahlawan ini, oh no kok, nunggu no kok pikir piye, jak ziarah, iya lo, wong-wong wani, wong-wong kendeliu, biyen. Delok wong-wong kendel iki mbiyen. Jenderal Sudirman paru-parune karek siji lunga perang. Saiki gudiken BPJS ra medhun ae. Ngamuk-ngamuk ae. Wong anyar iki wong kocok-kocok iki panjene ngono lho. Begitu Indonesia merdeka, ditakoni karo londo atas nama bangsa Indonesia Bung Karno, daerah mana berdaulat yang menyerahkan kedaulatannya pada Indonesia? Sultan Hamengkubuwono, teku PN go Indonesia, teko Purwodadi, apa teko Purworejo ngantos Ponorogo, Raja Solo, teku. Lha iku wong biyen lho, demi Indonesia, negara ae dikekno. Wong saiki kena gusur sak meter, lapor tekan dindi ala Gusti yo. Ngene lho. Lho wong kaya ngene iki nek zaman perang biyen mesti turu karo bandar dadu ya kira. Cuma kalau negara membutuhkan kasih. Duwe sak meter iku sesuk diliwati wong sampe ning kuburan bendina karena wong liwat iku karo turu ngenteni ganjarane ngono iki lho. Langsung ono krotok wong liwat. Krotok wong lho ngono jare sapa? Seluruh di hadapan Allah ono hitungane. Nek keterak sak meter kekno. Pinggir jalan wis untuk negara. Wakafno ngono lho saiki keterak sak meter lapor tekan Komnas HAM. Wong biyen yo lunga perang nyat mati-mati demi apa? Demi masa depan bangsa dan negara dan negaranya. Biyen wong ribut perkara waduk kedungom wong ribute kaya napa saiki 4 kabupaten merasakan enake duwe banyu kedungom kedungom lho sing wis mati-mati wong lho ganjarane karek turu ngene dinteni ngene telat teko lu ngono. Jadi ini bukannya kemudian terus glundung merdeka ngono mboten, lunga perang. Le Bung Karno. Bung Karno ku wong pinter. Meneng tok ngono dadi pegawene londo, wis urip Bung Karno wong pinter ganteng. Bersekolah terus aku ora perlu berjuang dadi pegawene londo ngono. Ngono guys, tadi wong top, tapi beliau tidak memilih menjadi pegawainya Belanda, tapi berdiri bersama rakyat Indonesia mengatasnamakan kemerdekaan Indonesia.
Lha iku menungso iku ngoten niku. Aja kok terus ngene gudiken BPJS rong medun 1000 itu ya yo. Ya Pak Lurah iki. Gak isin karo Mbak Buyute dhewe. Mosok wong kendel iki kaya entek. Jiwa berkorban iki mosok kaya entek. Mbiyen iki gagah-gagah. Nyawa kekno nek perang budal-budal mati-mati ya wis ben ngono. Nek ana sing ngubur ya ben dikubur, nek ana sing ngubur wis ben kentir kali lusi wis mbiyen. Nah itu pejuang itu mulane wong sing kaya ngoten niku judule niku mati syahid. Lah mati nyanyi sangit. Oke. Jadi aja kok terus ketika negara ini membutuhkan terus awak dhewe ora iso ngono ae. Walah. Beras murah saiki. Pupuk ra eneng. Le duyu iki wong sak kampung lho yen tetep lemu. Lho 17-an itu sebenarnya mengingat betapa kita pernah punya Mbah Buyut yang hebat-hebat, yang berani berkorban labuh-labet untuk bangsa dan negara demi anak cucu dan masa depan. Ngono biyen wong purwa dadi. Saiki ya muga-muga jiwa dan semangat kekuatan ini tambah besar. Purwa dadi. Purwa yo kuno dadi anger wateke kaya wong kuno dadi purwa dadi. Persipur wah yo bal-balan. Iya lurah codot bareng ngoten iki. Nggih, iya. Dene iki pitulas iki dari delok merah putih tak lho ora delok liyane. Niki jaluk getih tentekan iki perang 10 November sampai Mbah Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa resolusi jihad. Asal muasale apa? Nyuwek gendera karena pengen punya merah putih. Lho saiki iki wis ora njaluk nyawa, menjaluk ngene tok cerewet terus sing musyrik ana sing ngopo iku mesti Mbah Buyut gak melok perang. Bener dadu. Kulo rada galak nek urusan bangsa dan negara nih. Ya mulai sampean bareng bangun tradisi selawatan kebersamaan. Kutuk selawat sing banter, bila perlu selawatan ke makam pahlawan ngono. To ning nggon sepi-sepi ngono sing demit-demit ya pengin krungu. Bon niku mawon saged kula aturaken muga-muga sedaya manfaat. Sedaya barokah Al-Fatihah. Alim biril maghdubi alim ala dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma akhdim lana bil iman, Allahumma akhdim lana bil khair, min qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Billaka ya Allah, ya Allah, ij'al auladana dhurriyyatana talamidan alim min alkhair, alibadah alqalam sanu qiyamul iman. Wa li abaina ummatina mashayikh mashayikhina wa jami'il mashayikh wa syuhada Indonesia. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tafsinna ba'dahum waghfir lahum. Allahumma ij'al qabrahum radan min radil jinan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala qabri Muhammadur rasulullah. Ya inna marjiya rabbika radiyatan mardiyah. Wadukhuli fa'inbar wadukhul jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Al-Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.